Lah sampean kuwi lho, wong tuwek iku kudune ki sing piye apa nyambut nyambut gawe apa jogetan tur dolanan olahraga ben umur ben sehat ngono lho karepku. Ora menglentuk tok ngene iki. Enggak gaso ya Pak, sampean kuwi nyambut gawe, aku wis ora duwe duit, ngliwet we ora rumangat dong sarapan lho Pak iki Pak. Sik kowe iki wis bejo, bojoku wis bejo. I bojone sampean ki bejo Gusti Allah. Lho. Lah kowe turune sewan kuwi les bejo to Eh, dadi aku turu nang gone sampean ki mbok jaluki sewan. Lah iya no. Lah ngono nek sampean karo aku ngono kae tak jaluki bayaran. Rumah tane opo bayaran. Lah iya. Lah itungan ngono lho karo bojoku. Eh, sing bejo ki sampean yo duwe bojo ayune kaya ngene. Loken to. Goleka oh, taun saiki nek jek metu model kaya ngene iki. Bojo situasi kaya ngene iki angel. Piye? <laughs> <Situasi kuyo iniki laughs> oh, angel. Situasi kaya ngene iki angel. Goleka tak tantang sampean saiki, Pak. Bojoku tok semok kaya ngene iki, lek racamune oh, kuat to angel. Lah ngene iki goleka Lah nganti awakku peyo iki lak mergo ngladeni sampean yo iso tak tekon? Yes, Yang ini, pekoro iso lanur lagi, ini karapnya yang dua, yang dua, karapnya yang satu. Tok? Loh, pekoro iso tak jamu ini, tak guna. Sampai yang itu jamu, itu setekan dengan didi. Nyatanya yang dia, si le. Tak tengok. Aduh, guyang-guyung. Aduh, guyang-guyung, tapi yang ragu malah susah. Terus lagi, ini yang ini, ini yang randajit. Ini yang randajit, ini yang tak kong-kong, gelap-gelap. malah aku, sampaian kong-kong,

Kowe ngerti bukang ra? Oh, ya ya. Bukang adhimu kae to. Nah, kae lek sugih to. Iya. Yeah. Kae oleh langguah dhuwit ngono stres wong Wah, oh, tenane ra guah dhuwit tok stres. Diomongi golek utangan kono, mesti kowe oleh. Tenan iki, Pak. Lho, tenan. Pokoke sing nembang kowe, kowe lek nrayune sing tenan. Ora sampean ae to, kae rak sedulurmu to, Pak. Iya, ning lek karo aku kan wis ake utange. Lha iyo. Lha, engkau nek, umpamu aku nembuk, engkau dikei biye pak? Lha, terus dikei lah <laughs> kewe. Kue, kue duduk bodimu karo eh? umpanei, wes. Kono? Nge diwanei. Oh ngono, iya. Angger kue senyum musing manis, jeta. Oh, nah. Tapi ngga ngga senyum manis. Lha iya no. Duduk kek ngono laya kaya manis. iya no, wes. Siyang. mesti Yang. akeh. Iya. Mesti oleh duwite, oh, iya. Laya. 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 kaya ngerayu-ngerayu kaya, nah. Nah saiki ngono. Oh, nah iya. ya ngono pokoke piye pokoke carane amleh oleh dhuite ngono piye? Lah iya. Saiki kowe tak ngon ya. Heeh. Uh -huh. Aku tak ngenteni ning kono sik. Oh, sampean ning kono. Ya. Aja ngetok kok ndak ngerti gogak. Ora. Kari. Tenan ya? Heeh. Oh, Dadi dirayu kaya dirayu-rayu ngono ya, Pak. Iya, pokoke ngerayu nang jeneng-jeneng. Oh, lho, la piye? Rayu kok ra nemen ko ya kok Ya pokoke sing genit biasa wae. Oh iya. Wah, wis kono, ati-ati lho, Pak. Ah. <tuk> oh ngerti ora dikek. Aku ngene wis la ketok wong mlakune peyok. Hati-hati. gendit-gendit, ta monggo bodiku ya Sapa? Kowe. Eh, uh. bia, uh. oh, oh, lah lah, lah. Loh, Loh, lho, kowe iki omonganmu fitnah wae piye? Eh, tenan, Jo. Lah, biasa nek ngelem ngene iki mesti ana maksude mesti. kemeruh. Lah wong dilem bakyune iki ya kudune matur nuwun. Lah aku ki ya matur nuwun, aku tetap bersyukur no. Oh, dilem kok. Eh, neng kowe sik. Ngopo? Aku manis lah. Hmm. hmm. Manis oh. Oh. pokoke iki gula jawa ngono eh? wae kok manis. Lho ben koyo cah-cah iki kan manis Ya mengikuti zaman kuwi ora enek eleke. Apik-apik wae. Ning aja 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 berlebihan. Loh, aku berlebihan lho Kang. Biasa lho Kang lho. Lho, lho. biasa lho aku. Lho, biasa iki. Enggak biasa. Lho lho lho, lho, lho biasa. Krusuk koyo buat. Oh, koyo duwit to, Kang. Wis model kaya kono sagulmu kuwi alah jan kaya bodine keong. Heh. Kere... Ya awas. Mbok ki ya sing memper ngono lho sagulan kaya butu pitik ngono kae apa piye eh. dadi kaya pramugari. Iki ki sing larang ya ga adoh ya kelas. Ah, larang ki pirang paling ya nggure 45 ning klewer lho. kok iso kawisa... Aja paten-paten. Aja jual jawil jaga jarak. Eh yen pada nah, nah, e. <coughs> e. <laughs> karo sedulur ki ora apa-apa ya. Ora apa-apa piye? Jarikmu anyar. Waspada boleh lho anyar no kene wong dhedhet tok padhane kuwi iki piye? Rumahmu benero kene iki ora enek tanggapan rene apa-apa ya tetep modal. Enek nganggo biru ngene Jan. Bagus. Bagus kok kandhane aku ki bohong kok. mesti enek maksud e aku wis krasa iki. karo sedulur ki berburuk sangka. Lho, berburu sangka ki ora. Sing berburu sangka ki sapa? Ya kowe, kok, pasti ada maunya. Lho, ora, aku ki ora berburu sangka. Wong anane ngepik-ngepik ngono kuwi ki biasane. E. ya ta. Piye? Kuwi biasane kuwi duwe karep. Lho, contone, ya contone ana e. wong ngewangi. Eh, kowe ora nyekel duit ta? Ya nyo iki kanggo iso blanja. Ya nya iki sah nggo tuku konose. Si. Kok pakaianmu ketok elek ya nya, kono nggo e, tuku pakaian sik. E, Hah? E, Kowe ngono si. e? kuwi. Sopo aku? No. Padakke aku ki wong dede ta ning e, yeah. Yeah. Aku, juga. Ma, demak -demak Kok aku ditulungi, Kang? Pak, aja demak-demak ta. Kowe iki. Iye ta. Rumangsaku kok demak-demak. Ngene lho, Kang. Wah, aku ngene tau keplese kok. Lah Kang. Ah, oh, ngono aku kesadung tau kok. Ya wis ngene weh. Ngene karo ngono, rono rene ngono wae. Lah rono rene ya kesel kowe iki kok. Wis karep. Lah aku ditulungi, Kang. Lah tulungi iki unu Nura, lo. Mesti logang, karaku, eh. Le, apa kowe iki deprok ngono apa piye? Ora lho. ngono kuwi lho, Kang, yen karo Eh, maksud e iki Ngene lho. Kakangmu kae tak nyambut gawe wis suwe. Alah. ayat gagas jolinoki yang ngateket biyan eh, wekwi adi mbok yong sakke karo kakangnya usra nyambut gawe lorororonen sedulur ki yong bantu nolokang loh, lah bantung aku ki kurang biye bantu jolinoki rumah samu kok ya saiki, ojo gagas kakangmu saiki sen bok gagas aku, aku wae bantunan aku saiki utang duitmu Kaa. Nah, raka potong, aku jadi, aku kira sepahan, potongan ukal, eh. kaya ukal lho lah, aku kira, aduh. Kok kaya ukal, manisnya kaya gini kok? Nah, no. <laughs> kaya terbesi lho. Eh, <laughs> A kaya gimana togang? Kue ngerti pora, telan ngarepan, ibarat kue di aspa enek troto ware, lampu nepat. Uh -huh. Kue kaya kue sing dibelebet lampu mah lho. Aku. aku mba elek-elek orang popok gak? hei, eh, kamu butuh uredit apa? satu alah lah aku uredit satu aku makan nih tak ngutuku beras kakak kamu masak kek lo sarapan api ah, ya? ya bengi ya lo madang lah ya nesok ureng sarapan, bengi ureng madang ini Neng Ay, ngapain rakyat lo semangat? ya ureng sih, dipangan apa lo lah karena boleh cilihan duit kamu ini lah aku satu satu alah, alah, gampang nyelahe ibu sing kok kasih sisan oh, Pak Noto lho ngene lho ngene lho, lho. Yeah. sik tak genahke sik ya wong ki anane iso nyetel duit duitku ki mubeng heh ngono lho duitku mubeng wah enek bane to enek bane utumu ngono lho la piye to kok iso mubeng maksude dite mubeng kuwi nyambut gaweku duwite kuwi ki tak potangke rono-rono-rono ngono lho no, no. oh dadi ya iya no Ya karo wong liyae mboh utangi lho. Aku sedulurmu hmm. um, ya kudune ya diutangi to, Pak. Lah ya wis ta ora rame, tak silehi tak silehi. Ning wong gadeng aku ki potang tetep kredasi. Ya manut aku pokok iki entuk dhuwit. Kudeng ora kredasi. Kudeng. Yen kowe nyilih 100 ya balek kene 120. 120 ya kaya wong-wong oh. ngono kae to. Wong-wong piye ta ya wong tenan kok Ya wong tenan, siji loro telu papat lima enem pitu wolu sanga 10 10000 ping 10 100 La yo wis sik to pilihmu 100 sik siji loro telu papat lima lho iki lima lho gang sing ngitung sik to balen ana sik jane ngertiitung mitungan apa ora Aku mau siji, loro. Lah kula enek wong ngekek iki diingetke nggo lho. Engko gekek kero kowe. Ora ya ora normal pripatku, Gang. Siji, loro, telu, papat, lima, enem, pitu. Sik sik sik. Piye to? Oh genah, Meru. Lah wong siji, loro, lorone ora mbok keke lho, Gang. Lah kuwi piro? Iki 3. Lah ya iki 5. 6 7 8 9 10. Sik. Piro kuwi? Sik takitung si meneh. Wong sih meneh aku. Ji 2 3. Aja banter-banter kuwi engko malah saya butak gambare. Oh. Panter saya Heeh, iki rabute wis entek, Mbok plurot. 6, 10, 10 berarti 100. balik kene 100. Balek uh. Ya tak mulih sik ya. Heeh, heeh. Ngene eh. lho. Piye to, Kang? Wong kowe kene ya Wah, saya menah Jolena. gawe kok. Lah, iki ngene. Iki wae ya apik anaten bay. Aku ki nulung ki ikhlas kok. Sing ikhlas. penting, yano, sing penting cukup butuh oh Heeh. -oh. Terus. Lah, iki kanggo ngenteng-enteng nyawakmu karo Kang Jolena. Iya to. Hmm. Iki babone satu tak jaluk. Jaluk. Kuwi gari utang anakan hewu. Enteng apa ora? Sik Aku utang, satus. utang satus, Terus, jadi, balik balik satus satus 100. Utang 100. Nah, Terus bali kene 100. Nah. Ben, aku ngenteng-ngentengi. Kau gen enteng, ora kebebanan apa Wah, aku nanya mbak Gabi. Lah, kini yuk ngerti. iki babone satu tak gowo. Kau we gari utanganan rong puluh. Alah, kok yuk apian men, mbak Gabi? Alah, alah, alah. Hah, tak ternunggu dogang. Aku ora utangku we oke. Mulak, wih enteng kok. Enteng, lah. Hah, apian ku we, karo sejujur. Hah, ngono kok jari kakangmu jari kue elek an. Wah, pergi. Jual inovasi no segi segi dihitungan nganu kah orang balik ke. ngono lu. Iya tos Aku tak mulai saya Wah ya, maternuan dia kan. Ya. Alah alah, biasa dulur kok. Api anek. Aku mengkari utang rompul hevo. Senang aku. Tadi orang utang satu rompul lo. Tadi rompul hevo nah. Aku harus ngomong bujuk, aku ngurak seneng banget. Ini Ketok bungah kowe. Oh seneng noh. Dulu-dulu tenan loh. Yeah. Iya. Nah, Wah hapian tenan. Kono kok sampean elek-elek loh. Sopo seng elek-elek kowe. Kejarinnya cutil, pelit. Kono sampean nek. Sak malah hapian toh. Wah karo aku jen. Wah hapian nemen pak. Jadi iki ceritanya kowe soleh hutangan. Wes. Nah uh, ceritanya kowe. Satu sewu. Satu sewu. Satu sewu to, pak. Kowe nek. Biasanya orang-orang kaya ini merolasi. Merolasi, oh, baliknya satu, satu serang puluh. Baliknya satu serang puluh. Rang puluh, ah. hmm. iya. tenan. Wah, senang aku. Nah, aku malah senang. Berapa, hmm. Pak? Berarti ayo. satu serang puluh berapa, nah, Pak? Berapa, Pak, Pak? Berapa, Pak? Gendeng-gendengnya orang nah, aku di ngendeng-ngendengi. Engkau ngendeng-ngendengi ke wayung. Ah, api, ya. Engkau ngendeng-ngendengi ke Ini toh, satu sewu kau baliknya eh, satu sewu lo, dan eh, kau karo bojong ura nyambut gawe toh. Ini balik nombok ewa tak jaluk, terus kau gari kau utangmu, wang kau sewu lo, perapian ngunuk wih. Apian to, <laughs> Pak. Weh, jangan termasuk bojong yang paling pekok saat ini. Loh, piyeh toh, Pak. Piyeh, pekok piyeh, wang sedulur apian lo. wis manut, mbok kon golek utangan. Lah iya. Lah kok iso mbok hmm. pekok-pekokne ki piye? Lah kuwi ki piye to? Golek Pak? Iki ki dinggo ngenteng-entengi awake dhewe Enteng-entengi. Oh, ah. tak, 100. Heeh. Tak aku karo sampean enteng. Lah, sing 100 kuwi Bena ku enteng, dati utangnya mong rongpulo hewutrok, lho, tak yom api, ah. Api, jana api telan. Kue neng wong pokok saandunyo, kue. Pihet, toh, jane, Pak. Kue, ki jane, pihet, toh. Dapihet, toh. Kue, mbalek, ne, satus rongpulo. Oh, oh. Eh, dijiko babo, ne, satus, satus kue, ditang, ditang rongpulo. Rong rumah samuan. Enteng, en toh. Enteng, rumah samu. Lagi duitnya ndih. Utangnya rong, unjekal duitnya, karang ditang rongpulo, pih Lah la, terus kudune piye? Lah ya kudune nyekel dhisik no dhuwite. Oh, kudune nyekel dhisik. Terus lagi nyambahi 20.000 nek nyaur ngono. Lah iya no. Lah dhuwit ora nyekel wis ditan lho piye maksudmu? Aku bangsane ngono kuwi ra dong kok, Rukun piye? piye. Lah terus geseh wae engko. Iki owa, wajan, tenan ya wes pekok temen we. Ana ana kono karo dulurmu. Wis ya Pak. Ya wis. Aku manut sampean termasuk wong pinter tenan kowe. Loh loh loh, Sekolah e iki yani ya gen pinter kok. Iya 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 iya. Piye ngene. Wis. Kabeh ya to. Lho ngopo Aku utang duit kowe. Alah utang dhuwit to kowe utang karo aku ora balekke kok. La isih bejo no ora tak balik nih. kowe piye nah. to? Lho, kowe isih bejo lho. Lho, isih Aku sik semoyo. Oh, e, semoyo. Ngene lho. Tak ki utang 150. Wah, rada dua aku nek 150. Butuhku satu tok iso. Lho, lah kok maksa. Kowe iki piye jare? Lho aku dulurmu tuwa lho. ya roh tuwa. Oh, kowe saking tuwane wis gegeblak ping pindho. Lah eh, <tuh> lu kakangmu lho Saiki aku nyilih 150 ora duwe yo Aku Jok. duwene edit 100 thok Ora nggawa 150 aku Wis pokoke 150 lah nek Wis ngene wae gawaen oh. aku ora satu wong kok ngeyel le rat Wong karo dulur kok nyo iki 100 wis Ngono ya lo Duweku 100 100 genah Hei ngene wey, wey satu segao wonen, aku kurang sekat, weng. Wey, wong, kwen nabungmu satu sekat, kurang genah, wey kumalan. Mulek wey kwo, wey, tunggungan racet kok. Sepuluh. Nah, saiki ngene timbangan aku kabotan. Saiki ngene weng, ngapo lo. Timbangan aku kabotan. Oh, saya ngobrol, pengen dikenang ini, saya. Timbangan kabotan, kita balik ini, iki duitnya satu sedikit. Jadi, kelak enteng toh.

Oh, mau satu sekat? Nah, iya, noh. Wah iya, iya. Wah lah, lali, lali. Wah, kamu kok iya lalainin jamak? Nah, sekat. Sahl, ya? Sahl, Wah, kamu iseng petung-tungan. Sekat. Eh, gede banget. Bukangmu kenapa itu? Rang puluh. Rang Aku punya utang bukang, rang puluh hewu. pak. Nih, nih, Aku mau di Kongon Bojo, aku kan utangan, toh. Hah. Karena kurang rang puluh Iya. lunas lunas ah, an -an ya anak 20.000. Lunas lho Ayo, oh, ya, oh. iki, nginiki. Nginiki, no, lah, aku rak ndek utang Kang. iya, wong iki ya ngono. Kang. Lunas lho ya, tenang ge. Wong kene hitungan cetok aku ya dong. Lah oh, lah yo. Golek i Kang? Enggo. Golek i opo? Ora diku kecer kok kelong. Nah, Kau mau ngitung mungkin ke piye, gena, itu, Ngitung mungkin? Ya, wesh, genap hitung ya, Pak. Iya, wesh, cek, toh. ya. Ya, genap. Aku selang dihutangku, loh, Gang. Iya, iya. Cek, delahi, delahi. Kau mau utang, dit, piroh. Satu sekat. Satu sekat, takutnya kele, dit. Satus. Oh, iya, ini genap. Satus. Satus, gitu. Satusnya. Satusnya. Aku, ya. aku hitungan kurang sekat, loh, ya. Nah, aku guna satu, toh. Ini tak balik lagi, saya. Satu sekat. lek e satus. Oh iya oh, bener heeh. Nah, ah. Saiki utangku 50 ndi. Oh iya iya. Ha nah, iya. Aku sedi utangku 50 ya. Nah. Iki lek ora matematika angel. Ora, angel tetepan. Ki utangku pro 20. Saurke. Nah. Nyah iki utangku gang 20.000. Heeh. Uh, Sah. Sa Sah. Sa oh, Dadi utang. Heeh. Wes lho ya. Yo ngene Hitungan ki cetho. Mono ki ya Pak carane. Iya Lah <lid> ting ngono kuwi sing apikan Pak? Heh, sing apikan awake <ketem> dhewe. <-puh> ora <rapper�> ora bogak. Ora. Sik tak kok. Ya diapusi bogak. Hooh, iki luweh apik Pagah 70 ae ta ngopo ta, Kok gembreneneng ae lho. Delok-delok sik duwite mau lho. Wah, jan iki ora genah tok-tok iki. Oh, lah iki apa wis ora utang-utangan lah. Krek. iki arep ngakali aku. Ora ngono e. iki wong landur iki bakal ngunduh. Ah, ah ora mesti ngadur kok kudu. E. Ya ngakali no. kowe oh, kuwi lho, Kang. Sing penting kowe sing ngakali lah kowe. Sapa? Lah iki duwite ora dicekel ditang rong puluh. Wis wis dicekel ya karo Ibu. Ngene e. apa? Dicekel tok ora gowo aku. Dicekel tok mung njaluk barbone Aku ki ora kok. Ben entheng to. Lho, sing apa sakmene gedine kok entheng? E. Udah ngomong kok. Duwite ku lho. Oh, duwite. Lah ya lo, Kui, la. lo, Laya, kan 120. Heeh. Iya kan ben enteng. kok monggo kene dhuwit urung nyekel. Wis ditang 20. <tanda> <Ape itu> termasuk apik, kowe. Oh, kok toh. Ya ora, kuwi langsung tang ane kaya iki mau tegese ah. iki nandur ngunduh lek kowe ngakali kaya ngene mau cene ora apik ngono lho dhuwit iki marai dosa dhuwit dosa heeh lek ngakali so kena akalan oh. genten oh ngono hah dhuwit iki marai dosa cene wong nandur tetep munduh rampungan kene blajan apa ora blajan yo engko dhuwite kaya ki aku lek sing kuwi dosa sing kuwi piye we iki Wis aki bar asal tangan-tangan. Wong nom yo aja nguri wong tuwa. Lah aku ra nguri kok. Wong cara aki kene jape ngono kuwi kok. Dadi dadi akeh. Wis ngene. Ngapa? Aga kewajiban Apa ki? Apa? Hm. Awak dhewe iki piye to? Aga kewajiban sing kudu diayahi iki awake dhewe iki yo ora dhewe lan was Oh Iya Adane yeah. koyo ngene kok. Oh. Iki adhe metune gara masalah goro -goro. ya. Lho kuwi gara-gara enek libur kok. Gara-gara aku. Uh, ya nganu to diayahi no kewajibanane apa? Kowe ngrampungke pauro. Wis wis rampungan kabeh. Ha ya <coughs> Eh, Gang, neng ndi mau? jane neng ndi Bapak pocong cangkemmu cangkemmu dhewe eh aku ki neruske kowe kuwi lho kok iso ora wong bapak pocong kok ngganggu barang lah wong ya anune ngono lho kowe iki kok ya ngeyel ngelemmu iku Dukati. ganti ganti <tuh> kelakone kanthi lagu kalasela wankas tekesikas yanto sani satya iki ta. Heeh, wis cukup besan. Tak kira iki 200 ngono rais cukup. Heeh. Denge ne. Hah? Ya iku wajiban sik. Ha iya. Aku tak ning kono. Endi? Ya ono lho. Ngapa? Iya. Saiki aku ya. Lha kowe mau ngono ngopo Iya, sedulur kabeh. Cah, heh sajake ana tamu Ora tamu, Le. Iki aku dhuwe sedulur iki, mohon pengen ngerti kahanan nang Semeru kaya ngopo. Nanti kita buat jeblok. Mereka ni nopo tanduran-tanduran itu diopeni, openi. Jadi buat buat betul Ya kira-kira sampai tidak melaku melaku kuat orang. Oh kuat masih kuat kau. So munggah muga tu saya kuat tak niki. Apa iya lho? Muga. Lah munggah muga kuat lo mati kan tu lo. Yo Nah sampai nak cembacot ke? Bila bujal itu lho. Niki ngeten lho, Bos, niku gos. Anak beripon gos, niku gos. Mas, kula nyewa Seng tulang, magenake, mas. Seng magena ke, Aku kini-kini ya tamu. Jer pelayu ngukui apa di bujung kewan apa piye? Hai, niki luwe gawat saka kewan kok. Eh, wah, lah apa? Kula niku doya oya aset kula, kakang kula. Oh. Cepetel, Kulo Wandari. Wandari. Nggih. Perkarane kemari-mau doyak sedulurmu. Nggih, doyak-oyak kakang kula. Kowe salah mesti. Ora kena dikandani kowe. Mboten. Botok mlebu ayu dibudung. Niku nganu. Kula niku ajinge dipek bojo. Eh. Sik to. Nek nah sedulur dipek bojo sedulur dhewek ana rusak. mulane niku kula mula njaluk tulung sampeyan nggih Mas nggih. Yosakarmu eh, nah, enggak ada tindisong. Orlanan tu celo emas kok emas. Yokang popinya tok emas. Ngenih? Pripon. Kadang mu cek bujung. Ngeni kota senggoyak gula. Ngeni, geni, geni. Nih. Nih. Dikit tok kadang. sedulur gula. Jadi ya bagus kok enggak gula. Mandari. kakak. Wah, Reni. Mas. Reni. aja mepet mepep hawane oh, adem. Sampeyan dipepep nang ayu kok yo meh lho. Danu Asmara. Danu hmm. Aspara. Kowe Sumengkir. Eh, aku arep ketemu karo adiku. Iki ana wong njaluk tulung salah jeneng adikmu ning ngarep pekarane. Mbok kowe sing mikir to? Sedulurmu hmm? mbek pep bojoke apa umum? Nah, apa tau krungu? Lho malah kuyu. Eh, kabeh mono wis dadi karepku. Tak jaluk kowe ora melu-melu perkara iki. Eh, mergo niku luput lho. Mbok wanita liya wae oke lho. Gelem supingkir apa tak singkirake, Lur. Iki tandang ana. Ya kakak masuk suropi ya, bisa nanggulangi ora? Eh, layok lihat jadi ngono, aku akan nyelamet kewal Oh, nggak apa-apa. Masuk surau. kanjeng pangeran dan wasmoro Kok penjenggan melayu melayu? Tuh oh, ya, kewan ngono. Botan, liki jadi boten perkas kulon ini perkas. Ta wedok niki Le. Kula Mbah. Kula njaluk tulung. Seto, seto, seto. Eh maju nek ngundang Mbah sakarepmu dhewe no. Koe kepiye to? Sampeyan kuwi kok ngewoki okay, lho. Bali ning Semeru kok malah urung antu tekan malah padha playon malah nggawa mengkene. Eh kok mengkene pripun to? Kula niku ya duwe jeneng kok. Piye piye piye? terus? Lah njaluk tulung. Jenengmu sapa? Kula Wandari, Mbah. Sri Wedari. Wandari. Wandari. Wandari, nggih. pucang sawit. Etan kana. Nggih. Etan niku pundi kula ora ngerti. Ning aku ya bingung. Hey. Rode nyedhak aku rada sudarungan. Ning aja cedhak-cedhak. Ampun banter-banter, kula nek krungu swara banter niku rada ntratap, J. Hmm. Hah? Pripun? Malah sen gedeg ki kowe. Lah wong sampean klesek turung karo anakku karo Kanjeng Pangeran kuwi tenane kowe dioyak-oyak bojomu apa dioyak-oyak kewan? Loh, kula ku Loh, belah, kula ku kula. Nah, lho ni ku kula niku durung duwe bojo. Lah sing ngoyak ngoyak-ngoyak niku sedulur kula. Ngeten lho Mbah, critane niku kula tak Pripun ta, Den? bok sing rada nganggo bapak nah. pakde apa pak lek tok njur mbah hmm. ngeten lho bapa ceritane sedulur kula niku kakang kula lho kakang kula niku ngepek bojoku kula lho sampean kok kaget ora iki sing kula cerita durung rampung kaget e keri mawon ya sakarepku sing kaget aku dhewe kok malahan lha Barenge ni kula niku adol Bapak Kalih Simbok, Bapak Kalih Simbok niku malah dipateni. kesusuman lho kaget kuwi. Lah aku boso sing kesusupi dang nah, pres pres pres. niku, mula hmm. jaluk tulung Den Mase niki. Oh, dadi jaluk tulung Den Mase. Okay. Nggih. niki karo anakku kae. Okay, Nggih, ngoten. Yen dulurmu tenan. Okay. Tunggal kandung. Nggih. Nggih. Sak niku nopo? Sak Sampai anong aku kaya orang ngerti kok. Ugal peteng. Oh, nge. Gok blok kok-blok kok. Yen kowe manut karo aku, iki ono seronok ango kowe. Bena poniku. Nek ono kui? puapane sedulurmu, yok ajangmu lak. mau, kowe kelas Gek klas mboten, nek timbang kula doya oh ayo kula ikhlas aja oh, kok ikhlas boten ikhlas gare. Lah kula nek ikhlas telas, kula mesake wong niku sedulur kula. Lah nek ngono ya wis rasah jaluk. Lho ngoten timbang kula diuber-uber nggih pun kula ikhlas. Nggih. Saiki ana dalan. Pripun? Iki ana cara kaya ana punthuk sing dhuwur. Nggih. Sa ngisoripunthuke blumbang mati. Tegese blumbang wis ora Terus Kowean jancuk punduk kae mengko yen kadhangmu teko kene kowe gawe-gawe ya. Pancingen yen mengko lebone blumbang kae tableken. Den, monggo klaturin. Sing ati-ati ya. asah playu kowe manutok tak penake tak sepurane aku mau nempek sampean nek saiki aku gelem kowe aton tulungi kakang kowe gelem tenan iya apek bojo aja kuwatir tak tulungi kowe

Terus tenan apa mboten sampeyan niku? Eh, wong cintai pada pandangan pertama. Oh, ngoten nggih. Gandari. Pripun, Bapak? Yen ngarep mau kowe wis ora duwe bapa radi. Nggih. Nggih. Wes melu sapa saiki dikersakake karo Kanjeng Pangeran. Iki sedelok meneh dadi ratu Nalendra duweni panguwasa sak kutuhe kuwi njaluk apa bakal keturutan. Nah. Ngoten nggih. Mm -mm. Wong kakangmu korban ya aku melu sing cawe-cawe. Pripun, Bapak? Kula kalian anak kula si